wewadine arwah kang sinengker. Mbok menawa aku iki wong sing bisa nampa marang apa kang ndak alami. Aku salah sawijining priya kang 31 taun omah-omah lan diparingi momongan cacah 5. Lanang wadon lanang lanang lan pungkasan wadon. Aku salah sijining warga Taman Sari. Yen wayah esuk aku dodolan iwak ana pasar Prawira Taman. Dene yen sore aku nyambi becak ana sak ngarepe toko mebel. Kena kanggo nambah jajane anak. Aku pinaringan jeneng marang wong tuaku. Aran Ronggo Amin. Lan wong-wong sak cedhakku kulino ngundang Kang Ronggo ngono wae. Bojoku Ruminah kang saben dinane rewang-rewang ana warunge Yungatini. Dikondo cukup ya cukup. Gumantung anggone nyukuri peparinganing Gusti. Ing wengi iki aku pamit marang Ruminah. Arep mangkal golek penumpang neng pojok perapatan SGM. Tekan kono wis ana becak 6 padha ngantri golek penumpang. Sinambi ngobrol ngalor ngidul. Ya mene kok lagi teko to Mas? Ngono celuluke Ngadiman. Lah karang lagi rampung ganti ban sih Kang. Semaurku sinambi ngantrekke becakku. Kang Ratijan nerambul. Aku tak bali sik ya Mas Ronggo. Ratijan pamit marang aku. Lah apa wis narik Kang? Pitakonku. Wis oleh 2 puteran iki mau Mas. Mengko gek gantian tunggunono ya. Aku mung mantuk aweh sasmita. Siji mbaka siji koncoku padha nglungani. Kari aku dhewe ning papan kono ijen tanpa rowang. Wengi terus lumaku. Aku njupuk rokok sakjroning kathokku. Banjur ndak sumet. Asape gembuleng ngusir wengi kang saya adem. Padatan Ruminah kuwi nyusul ana pangkalan. Nanging wis pirang-pirang dina ora nyusul. Jalaran kesel ayake. Gawakne panganan apa to apa kanggo kanca-kanca lan uga cegah lek. Aku keturun nganti jam 12:30. Dumadaan ana kang gugah anggonku turu. Wong wadon udakara 40 taunan. Nanging isih katon ayu. Nganggo kebaya broklat werna ijo. Njaluk diterke menyang Hotel Radisson ing Jalan Gejayan. Aku ora cubriya marang dheweke lan tanpa nganyang. Banjur numpak ngono wae. Becakku tak genjot alon. Ing sakdawane dalan, wanita ayu iku ngajak tetepungan karo aku. Aku ya banjur tepung yen dhewe asline nyambut gawe ana rumah sakit Bethesda. Wektu iku dumadaan udan grimis tumiba saka langit. Banjur becak ndak inggirake. Aku kuwatir yen sakdawane dalan dheweke klebus. Nuli ndak tutup plastik dimen eop. Sak tekane Hotel Radisson, jebul penumpangku wis ora ana. Aku celingukan goleki. Lan aku lagi eling yen sak kidule Hotel Radisson iku kuburan Bethesda. Nanging eloke sak ndhuwure jog becak ana dhuwit sing ora sethithik, jumlahe 500.000. Lan uga ninggal gondo arum kembang melati.
Duit banjur ndak simpen ana sak celanaku. Lan kanthi ati bungah, becak nuli tak genjot ninggalake papan iku. Kang ndak rasakake ya bungah, bingung lan uga gumun. Sak tekane omah, aku nduduk lawang lan ruminah bojoku takon, "Kok nganti para esuk lagi bali? Ana ngendi wae?" Aku nyulik duit sing ana sakjroning celana, nanging ora malih godhong utawa klaras gedang. Duit iku isih wutuh. Duit iku isih wujud duit atusan ewu cacah 5. Aku banjur lungguh ana dipan. Sakwise nglongo banyu, ana njero kendi plastik. Kabeh ndak critakake saka aku digugah penumpang nganti rampung marang Ruminah. Dheweke uga rumangsa gumun, dene duit iku wutuh lan ora malih. Akeh kang kandha, jare kuburan Bethesda iku klebu papan kang wingit. Malah ujare koncoku mangkal, ana uga taksi kang geblasuk mlebu komplek pemakaman kono. Anak-anakku padha turu kepati. Gandeng barepku wis omah-omah. Aku lan Ruminah ditunggoni bocah 4. Aku kepetung wis rada enteng. Jalaran anakku cacah 3 wis padha nyambut gawe ana kantor swasta. Najana ngono, aku tetep cekel gawe ben ora ngrusui anakku. Dodol iwak tetep ndak lakoni. Becak uga ora ndak tinggalake. Rumangsa kesel awake, aku banjur nglusu ana dipan pring tinggalane bapak Swargi. Rasane anyep, nanging bisa marai angler anggonku turu ing wengi iku. Bojoku Ruminah tangi, perga krungu jago kluruk wayah esuk. Lan kepasi dina iku, aku prei anggone dodolan iwak. Anakku Ragil banjur adus toto-toto arep budal sekolah. Bareng ndak eling-eling duit anggonku narik mau bengi. Terus ndak ulungake marang bojoku. Aku ngangen-angen penumpang mau bengi. Rasane gumun. Jenenge Bu Isti. Awake wewek lan katon isih lan padet. Kadang gugah ati lanangku jalaran sesawangan iku. Ing malam Jumat Kliwon, dheweke teka ana omah lan ngucapake panuwun awit wis gelem ngeterake bali. Kadang nadyan dina-dina wis kepungkur, aku uga nduweni rasa kangen marang dheweke lan pengen ketemu. Nanging eloke, saben aku mbaten jenenge, dheweke mesti teka. Dheweke mesti kandha yen wis ngerti rasane atiku. Jalaran mbaten jenenge lan uga mratelakake rasa tresnane marang aku. Aku bisa ngrasake uripku sak banjure saya tambah seneng. Aku wis ora kuwatir meneh yen ora oleh jatah hubungan karo bojoku. Kanthi pawadan awake kesel. Jalaran ana Isti sing uga bisa ngimbangi aku ing babagan iku. Ing sentong pungkuran omahku, aku bisa ketemu dheweke kapan wae ing wayah wengi. Nanging ing wayah sakbubare dheweke kerem ing samudraning kanikmatan kelawan aku. Dheweke nate ngandhakake, yen kabeh kedadan iki aja nganti keprojol marang sok sapa wae. Jalaran iki wadi, klebu anak-anak lan uga bojoku.